Rasa berbaur dengan para kanca-kanca seniman seniwati. Siap. Bagus, Gus. Kali kula Gus. Ya. Nah. Enggak. Turi putih ditandur keperadung. Turi putih ditandur para kita untuk kok bagus. Sarang derek ketuno kopi sedaya Iki malah kepala bonus kangge Mas Erik ya Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wau dalu ngaos kalih panjenengane Tengawi kula. Niki wau teng Betet terus babas niki. Guse wau WA Mas, kula tak nderek-nderek mangayu bagya Mas Erik. Nggih. Insyaallah klungsa-klungsu nderek wudu. Nggih. Pun nderek Gus. Nderek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saged sowan silaturahim dalang idola kula niki. Mas Panjenenganipun Mas Kangko. Amin. Wonten kanca-kanca sinden ugi yoga-yoga ugi Mas Jo Klitik lan Jo Klutuk. Nggih. Kalian masyarakat desa Wontene Sambiroto. Sambiroto dusune derek Wajon nggih Wajon lo tepangaken dalem Baru Zamzami dalem Watu Dandang Pak Prambon nggih. menawi dereng tepang monggo mengki lek pas ngidul pinarak nggih Omahe pun dadi ta? pun dados pokok mengki kantor kecamatan Prambon mengki ngetan leradosan enek omah tingkat 3 putih dalam jenengan niku ngajenge wonten Alphard 3 dalam jenengan Fortuner sekawan pik Mas Innova 5 Alhamdulillah. jenengan kula wingkinge niku kanyol kula niku termasuk napa nggih keceluk Gus ya keceluk tokoh agama ning seneng seni dalam Oh ngaten. nggih kula teng mobil niku timbang nyenengne ngetelne pengajian nyetel wayang kula nggih lho niki wau kula nembe nyetel wayang lakone Antasena lara untu Aku selawase dadi dalang rung tau lho nglakoni Antasena lara untu. nggih lho sing lara untu kula piyambak asline terus kula nggih sering ngaos kali Mas Jo Klitik Jo Klutuk nggih nek dalu kali kula Pak Tengawi Mas anu Mas Kanggo wemes kadek kon ngawini ndi no Ngawini ngendi? tak wantem iki dateng pundi Wadungan dalu kula teng Wadungan Ngawi Nggih. ngaos kalih kula lemes kula tingali dalu niki lho semangat bakno nek sindene Pak tibake Pak sing gare semangat niku Lagi niku tombo Mas, tombo. Gus piye pripun donga nggo putrane Mas Erik napa lek bocah sunat no dungane pripun muga sing disunat mboten tukul malih tukul malih ya gede di wong dados lare ingkang saleh dados lare ingkang ngabekti tiyang sepah kalih apa malih nggih ndi to bocahe pundi to bocah Sengaja. sing disunat lho bocah iki to lah bener oh senes niki lho ditunggu panggung lho Pak Jin ora kuwi ngawur mbae kuwi mbae dados nggih pokok kula mau ningali temriku lho anu Pak Dalang Nggih. karo untuk mangan kacang cemak cemik ngono Nggih.
Terus karo tengah-tengok enten bakul kopi badhe kula tumbas kok diceluk munggah. Betul napa mungkin ngopi ali kula piyambak. Ngoten. Mah aku kon bayari kok mesti. Lah gunane napa beto dompet yo ngoten niku? Dompet isine sertifikat tok iki. Mangsamu lho. Kok aja ngono lagi lulus sertifikat. Pak Mbah Nur Gus dan berkahi niki wae nyuwun pangapunten Mas Kangko. Pripun Mas? Kula yo silaturahmi kalih warga masyarakat Betek. Nggih. Dan alhamdulillah wis aku tak wae genti, aku tak dolan rono. Nggih. Bisa-bisa. Wau wonten pengawasan selawatan teng Desa Betet. Nggih. Terus beliau berdua niki wis mboten kula perintah, nggih mboten kula abani, kula tak mampir mriku. Aku yo ngono. Nggih. Yang niku ora kok semata-mata ngutamake materi. Mboten. Ini silaturahmi. Silaturahmi. Anu nyuwun pangapunten, mau titipan itu ora titipan itu. Enten tapi kula entit niku wau. Kowe megel nih hati. Yo pangkat dipikir bos nggih. Lejeng Pak nggih. Nggih. Wah koyo cik melek lho wong Gus, iki. jangan kan biasanya ning agama Dalem. tembang lu paling seneng napa? Tembang lu napa? Napa? Tembang. Tembang napa? Jawa napa? Jawa. Nggih. Kula pengetahuannya terbatas ya. Betul napa? Niku lho gambang suling kula nggih seneng. Terus napa niku? Duduk kuwi lho Bambang Bos Rahina kuwi lho. Nggih. Saged. Apa kuwi jenenge apa jenenge? Judulnya entit. Konsep iki ngawur wae. Wah banting kowe engko. Senes. Apa namine napa Mas Yoga niku? Tan pamitan. Pamitan. Nggih. Pengen mirengaken? Gak tapi aku ngapresiasi iki lho kayak damai yogane niki lho. Iki jelas NU jelas iki. Kok saged, Gus? Klambine ijo. Oh nggih. Nggih leres. Alah yo ora mesti NU lah ijo. Lah napa? Grepe ijo yo ora NU lah. Yo kalah karo kuwi. Iso. Ya iki lenggah ae kowe ya. Oh nderek. Kula lenggah Pak nggih. Nggih. Sawu lho Mbah. Nggih. Bang Wetan to. Aku jaketan ngene ra apa Pak ya. Betul apa nang ndek iki dibuka yo tangane tiba malah budik sok. Ya aja ngono. Kale jagongan. Bang Wetan nggih. Nggih, Bambang Wetan. Nggih, kaya waranggono monggo jumeneng. Nah, monggo. Kalih dipun sundul kalian donga kagem putra ingkang dipun kitanaken kelawan Pak Erik saha keluarga. Pinaringan Bagya Yuwana bagas kewarasan. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih paling boten raketan ya sak kitab ngono lah. Apa Sing kira-kira juse ora dawa-dawa ngono. karo maca kitab? Nggih. Wis engko ae jine nembang sik Oh nggih. Ya. bang sik. Monggo sedaya, ayo musikipun. Lelo. Ya, apa? Aku merasa anu nduk ya bangga berkah kanggo awake dhewe sak kanca Dwija Laras Indonesia. Selama ini pentas dirawuhi Gus ya nembe bengi iki ya. Sing ora alergi kelawan budaya, ora alergi kelawan wayang kulit. Oh ya. Adil angkas kluthuk niku nggih diceluk Gus niku. Sapa? Kluthuk niku. Luduk Gus niku. Kowe. Timbali Gus Baru, Gus Idam. Ah, Lah nggih dipun timbali Gus. Gus sinten? Lah nggih dipun timbali Gus Baru. Oh. Gus Idam, Gus Farid, Gus Yahya. Ditimbali Gus masih ora kok. Predikate Gus Wah, wae. diceluk to. Sing penting mboten dus ngoten lho nggih. Monggo musikipun gamelan iki oke. Ya, coba. Nah, ya.
Gus. Lawan Gus Jo, kritik karo Gus Jo Kluthuk. Nggih. Nggih. Kula niku sementing penak Mas Kangko. Nggih. Ben anak diceluk Gus ki piye carane kula pun ketemu teorine. Wah, kudu sekolahane ning pondok. Mboten sah. Di sekolahane gene kiai. Mboten sah. Terus carane? Lah jenengno Agus. Wis aku ngalung Gus, Gus. Kuwi Gus sing asli. Lah mungkin diceluk lah mungkin mesti Gus. Alhamdulillah. Nggih. Dalem menika remen wayang mergi bapak kula nggih pecinta wayang. Oh, mantap. Nggih, abah kula niku keceluk kiai ning setelane awit cilik kula wayang nggih mawon. Ora tau nanggap. Hah? Arepe. Amin. Jadi Islam di Jawa niku luar biasa, Pak. Oh, mantap. Nggih, estu. Salat niku teng pundi mawon jenenge nggih salat, tapi teng Jawa niku dadi sembahyang. Nggih. Nggih ta? Nggih, betul. Sembahyang. Kowe sembahyang porong wong Jawa-Jawa lak ngoten to nggih? Nggih, betul. Mergi pancen wong riyen niku jenenge munajat niku ya sembahyang, nyembahyang. Cara wong riyen ngarani Gusti Allah niku Sang Hyang Tunggal. Oh, nggih. Nggih, nggih lek kalian tuh jalan koreksi lho nggih. Siap, siap. Nggih, nggih. Nah, terus gene panggenane Sang Hyang Tunggal iki jenenge kahyangan, nggih ta? Kahyangan. Nah niku Sang Hyang Tunggal niku lek miturut kapitayane niku wonten putra 3. Nggih. Sing bajeng namine Togok Nggih. utawa Tejamaya. Jomaya. Terus nomor kalih nggih menika Semar utawa Ismaya. Nggih. Sing nomor 3 Manikmaya utawa Bathara Guru. Nggih. Jadi Bathara Guru lah adike Semar. Semar. Nggih. Mulane Semar jenenge lah Bathara Dosen. Lah kok ngoten Gus? Ya, Kang Masih Guru lah ya dosen. Oh, lah nggih nggih. Wis garek PNS ora ngono tok. Jadi kula niku mempelajari bagaimana Islam di Jawa niku luar biasa dan alhamdulillah kula termasuk pecinta seni budaya karena banyak orang-orang Jawa masuk Islam niku nggih mergi barokahe seni-seni termasuk wayang dalu punika. Tepuk tangan buat wayang luar biasa. Amin amin amin. Lantas menawi wonten ingkang mengatakan wayang itu haram, wayang itu musyrik, salah ya Gus ya? Nggih, lentung. Nggih. Justru malah mengajarkan tauhid, mergi enten jamus kalima Sodo. Sodo sing jenenge Puntadewa iso dadi ratu Ngamarta. Nggih. Mergo duwe jamus kalima Kalima Sodo. Arep diboyong wonten Ngastina ora oleh. Mergo anane Puntadewa dadi ratu mergo duwe jamus kalima Sodo. Napa Gus? Kalimat syahadat. Wonten lho guys, kalimat satu ini kalimat syahadat. Mulane angger panggonane kok ana kalimat syahadat la ilaha illallah niku mengke dadi negara sing makmur. Amin. Termasuk desa napa niki? Pajon. Sambirata. Sampirata Kuwajon. Ngoten lho nggih, alhamdulillah. Nggih. Jadi kantun-kantunan mawon dijlentreh niki mawon lha kuwi tugase para yai. Dalang ya panggah dalang kemawon mboten napa-napa. Nggih, nggih. Oke. siap, Alhamdulillah. siap. Amin amin amin. Amin, Lho amin. ngeten lah adem to Mas. Adem nggih. Adem adem. Nggih. Tur lek tiyang niku seneng wayang, Pak. Insyaallah negara ini tidak ada konflik. Nggih, astu. Gak mungkin ana demo perang gelut niku pun mboten wonten. Kula yakin kula. Mergo nyapa? Siang niku pun do ngantuk kabeh. Oh, bar karipan delok wayang. Ya ya yamene rung turu lho, Pak. Melek kabeh lho, Pak. Lah, nggih. Sesuk jenengan nyambut gawe towel-towel lho wis. Nggih, nggih, nggih. Alhamdulillah. Oh, iki lho. Sithik Tur tertib Gus. Mirsani wayang niku wis ora nganggo mata tok, wis nganggo rasa. Nganggo rasa. Sing mirsani yo lenggah jenak nganti meh setengah loro jek anteng kados ngaten. Nggih. Iki wis pantes tirakatan gitu Lah Gus. niki Leres, leres. Nggih, nggih. Alhamdulillah, muga-muga lestari terus kebudayaane wayang. Amin, amin, amin amin. Nggih, alhamdulillah. Terus sinten namine sing sunat iki namine? Mas Onci. Mas Onci. Onci. Nggih. Ah, lek pengen dadi anak sing solih-solihah syaratnya 3. Apa? Siji ayuh sinahu idza wulida dijenengke sing sae. Nggih. Oh, jenenge Mas Onci sinten namine lengkap? Lengkap Arlonci. Chelsea Prasojo. Nah, iki jelas maknane apik iki jelas. Nggih. Sing paham Mbah Dalang iki. Tapi Jawa kan yo Jawa. Lek Arab aku paham, lek Mbah Dalang Jawa paham. Nggih. Pokok jeneng sing sae niku donga. Donga. Monggo sak kersa sing jeneng Jawa ya ora apa-apa. Enek sing jenenge Prasetya ya sae, Bagus ya sae, Eko kuwi jelas anak barep jelas kuwi. Nggih. Nggih lek loro ya Dwi, lek nomor 3 ya Fitri. Tri, wis ngoten kemawon. Dadi pokok jeneng sing sae-sae. Aja kaya lare kula teng pondok bau welis.
celukane Tony. Lah napa Gus? Lah kok jeneng lengkape lah kok Muhammad Saitoni Rojim. Oh, Onis Muhammad Saitoni Rojim. Demetok berarti. Enek malih ngene kula niku jeneng kaya jeneng wong Londo mriko lho. Jenenge Muhammad Joni Ponsen. Tak kira lha makmu apa Londo to le mboten nggih. Yang baron mriku mawon. Lah mbokmu wong juga mertom iku lho, Gus. Lah kok Ponsen? Lah kok Ponsen, lah kok bakno lah kok tirone to. Napa? Joni Ponsen lahirnya bulan Juni Senin Pon. Apik. Pon Senen pon kowe. Ponsen lah pon Senen ya. Son. Makane jenenge sing apik lek kaya kula kan Bahru Zamzami. Nggih. Bahru niku maknane ganteng. Sami-sami banyu. Zamzami. Blater. Nggih, berarti wong ganteng sing blater. Kula gadah julukan. Mane ora trimo to kayak Siti kae mane. Mulane kula gadah julukan Pak Dalang. Napa Gus? Kula gadah julukan MBG. Wah, Napa makan bergizi gratis? Salah. Terus Mas Bahru ganteng. Kula niku Bahru Segara. Alhamdulillah. Bahru niku maknane segara. Dawe abah mbiyen. Nggih. Ben iso dadi wong sing nyegara ning masyarakat. Amin. Dadi sing dikancani ora mek sing gawe sapa masjid, sing sapa ratan yo dikancani, bakul yo dikancani nggih to. Para seniman yo dikancani piye? Baik ya dikandani. Ya pangkat tak kancani to, Bos. Piye? Tukokne apa piye? Iya. Iya, kena geger deh. Jadi sedanten dalam kancane kanca kula sembarang niki alhamdulillah. Zamzami, banyu Zamzam ben iso sapa sowan Mekah Madinah. Adungane sing teko kabeh niki hadir binjing iso sowan Mekah Madinah. Amin. Yes. Terus alamahu idza aqala, nek iso diulang cara nyambut gawe sing bener, tata krama sing sae, diulang carane ibadah, carane dadi wong sing estu temen niku pripun. Lah niku kewajibane tiyang sepah kalih. adab nggih Gus nggih. Nggih, estu Budi pekerti. ngerti. Estu saelek-eleke tiyang sepah mesti pengen anake langkung sae. Ngoten lho nggih. Anakmu piye guys itu piye? Pun alhamdulillah. Piye? Ketompo. Nun jos Nggih, nembu di. Ning kuliah nembu di anaknya. TK Polsek gak nih? Loh. Dinas. Nyopet kecekel dewi. Oh, yo bangke. Lah anake jenengan nembu di. Alhamdulillah nggih pun kok kene mboke. Mbok sing ndi? Lah ya prabener anake kula keke mboke. Oh iya. Oh ta ya senane mboke kok. Pancen anu Pak Dalang. Nggih. Dagelan kondang iki gampang loro mah. Napa niku? Mah kidul, mah kulon. Mah lor. Sing kaping 3 Gus, napa Gus? Sing kaping 3 iki menika ayu zawijahu ida adroka. Lek pun wancine simah lho nggih. Niku mungkin jenengan simahaken sing bibit bebet bobote iki pas ngoten lho nggih. Sing yo ekonomine yo padha. Terus cara masyarakate iki yo padha, ganteng ayune iki yo seimbang. Lek cara ganteng ayune ra seimbang iku angel. Sakinah mawaddah warahmah ki angel. Aku duwe tangga wayu pol. Lah terus Oleh lanangan ki masalah. Ireng elek. Tenan, sing padahal sing ngincim niku kathah niku.